Aku iki sing teko sing nyapit linmas nek 8. Aku ora kaya dagelan malah kaya maling kecekel. Kuwi jenenge nyumanggakno awakmu. Nyumanggakno apa? Mugu. Kene nggo lampu ngono. Lah sing ngerti yo kae dagelan teko sing ora ngerti copete lho kecekel. Ya terakhir kowe wajahe kaya topet paling. Iya. Wong bagus iki geret-geretan ngono kuwi, geret wong wedok. Aku lagi omong tok wis plempoken. Ayo Mas, melu aku mawe Mas. Melu aku wae. Iya ya Dik, tak layani sisi. Nek kono ape ngombe apa to Mas Rene? Padasane akeh iki, Pak. Wah. Lah kowe cedak sumber ning kono kuwi. Iya. Monggo yang badhe ngersani. Mas Jodo. Ngiras pantes mengko ngenteni panjenengane Mas Komet lan Mas Dodok. Ya, monggo dados. Rukun Islam cacahe ana 5. Siji syahadat kapindho lakoni salat. Kaping 3 netepi awe zakat salare. Lampun rukun kanyane ana sanisa. Kaping 4 puasa bulan Ramadan. Haji rukun kaping 5. Pindah Mekah anane bangun rukun duwite. Luar biasa, wah banyak yang mengapresiasi. Iya. Selamat malam Mas Dodo, Mas Komet. Nggih wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Alhamdulillah. Pak Dalang Hadi nggih. Oh nggih, Pak Dalang Pur. Hadi Purwito. Nggih. Wah jenengan pun kondang lho Pak namine jenengan teng mriko-mriko. Kondang napane Mas? Lho, dalange niku saulan muput mboten nate leren nggih jenengan. Wah, jadwale jenengan kula ngertos kok. Wong tanggalan setunggal wulan ngantek 30 dina jenengan manggung ngantos 35 dina niku. Wah. Lah sing 5. Lah nderek sinten niku? Lah iya. Ning luar biasa nderek Gladiwano teng mriki, Pak. Nggih. Luar biasa. Bareng Mas belajar. Nggih. Kula piyambak isih kathah kekurangane, Mas. Alah nggih sami-sami, Bapak. Nggih. Nggih, alhamdulillah ndereke jenengan nembe sepisan iki, Pak. Muga-muga ora pisan iki tok, Mas. Nggih. Engko tanggal 18 terus tanggal pira meneh? Wah nggih tasih wonten kalih titik kalih jenengan iki mangke. Kalih pitik. Titik. Oh titik. Kok pitik pripun to jenengan iki? Gudeg Mas aku kupingku. Yo alah mboten jenengan. Cuma kurang tengen ngoten mawon. Lah ya padha wae ku. Jenengan pripun Pak pawartosipun? Sae Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, alhamdulillah. Jenengan dereng ngertos to Komet pundi Dodok pundi to? Dereng. Ya sing langsing kula niki Dodok, Pak. Nggih. Oh Mas Dodok panjenengan. Nggih, kula ingkang asma Dodok. Lah Mas Cemet nih. Lho, senes cemet. Sinten? Kemet. Oh, Kemit. Kemit sawah. Komet Pak, kok kemit pripun to jenengan? Komet. Nggih, komet niku wingking kula niki. Nggih, luar biasa lho, Pak. Ganteng-ganteng kabeh. Nggih, alhamdulillah lanang Pak, wedok nggih ayu. Luar biasa. Kula mriki sepisane kaget lho, Pak. Kagete, Mas. Antusiase warga mriki, kejawan mriki luar biasa. Lenten ringgitan sing rawuh sing mirsani kuwatah sangat lho, Pak. Wow, selain ini Mas, ini mungkin ada tiga wanu Mas. Mangunsari ya. Mangunsari nggih. Lah nggih.
Satu lagi ngendi? Sing baken kan sing tekejawan mriki Pak luar biasa. Luar biasa antusias sekali. Kula macak teng lebet mawon sing nunggoni cah nom-nom kuwatah. Ibu-ibu sing nyuwun foto kuwatah, Pak. Moto apa, Mas? Moto nyuwun foto kalih kula. Oleh foto. Nggih. Moto. Cuma sayang setunggal. Heeh. Sing nanggap terus arang-arang. Sing mboten masak. Lho, sapa ngerti teng mriki terus napa enten sing remen kan ditanggap meleh kan mboten napa-napa to, Pak nggih. Nggih, sae Mas. Lah nggih Mas sae. Dodo. Nggih napa to teng mriki namung pados paseduluran to Pak nggih. Heeh. Nyambung silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos dugi kejawan mriki luar biasa. Grobokan. Grobokan mugi tambah pasedulurane nggih Pak nggih. Ora golek duit. Lah nggih. Mung golek Paseduluran. Sing duwe Duit. Nggih. Kowe nyapa to Mas kok jual jawil jual Jawil ki mergo aku kuwatir ngundang kowe lali nak nggawa aku ngono lho. Kowe ya pengen ngomong. Ya omong gantian kok ya. Kaya aku karo dalange. Ya ya. Ya nyuwun sewu Pak kula terangke niki. Heeh. Kersane omongane ora tumpang tindih paling gak ya nganggo aturan sing becik. Cocok wong Jawa. Wong Jawa aja ninggal jawane unggah-ungguh. Ngomong karek omong lho. Omong karek omong lah lek kowe omong aku omong terus wong loro omong-omongan kan malah gak apik. Tumpang tindih. Tumpang tindih gentenan. Carane. Carane nganggo kode no Mas. Engko nek krungu swara tir ganti aku mundur kowe sing ngomong. Paham? Cocok. Ora. Aku omong kowe tir, engko aku ganti sing mundur kowe sing ngomong ngono lho karek muni tir. Iya. Muni tir iso apa ora? Iso. Piye? Tir. Lah karek ngono tok kok ganti sing ngomong. Ora nganggo udut to, Mas? Ha mboten nganggo udut kok sok. Engkang baku teng mriki napa to Pak namung saged derek dedonga. Heeh. Mugi-mugi sabadane adicara menika sedekah bumi nggih Pak. Sedekah bumi. Mugi warga mriki tansah pinanggih bagya mulya. Heeh. Rezeki ingkang kathah barokah melimpah. Amin. Amin. Guyub rukun gotong royong kerja. Kula Napa malih panjenenganipun pucuk pimpinan Bapak Kepala Desa Bapak Sugeng Haryanto luar biasa. Wah, Saged merakyat dengan warganya itu sangat dekat. perjuangannya. Tir. Pokoknya kula salut kalih Bapak Kepala Desa, Pak. Nggih ta? Luar biasa. Saged tir. Mendekati warga satu. pokok Tir. Ayo sewengi tardir terus wae. Arep omongnya terganggu tir aku. Kowe nek ditanggap kok malah nesu dok. Kowe nek nesu malah apik lho, mripatmu kelumpuh kaya nyuluh kodhok. Mripat pencar ki yo totol pitik no kok sok. Lah sing mau piye sing mau karepno piye? Kasih lah aku kesempatan. Kowe pengen ngomong kali Pak Dalang. Nggih karep Pak ini gitu kok. Pak Dipur. Nggih. Kuwi dalang kondang lho, Mas. Nggih. Jope paling laris kuwi sak Jawa Tengah. Laris ngejak kene yo telu tok. Kok malah tambah telu tok. Sapa ngerti kok bareng ini kan terus tambah. Amin. Wong nyuwun sewu lho Pak Hadi, nyuwun sewu Pak Pur. Nggih. Wong jenenge dagelan seniman kuwi rezeki kan ra ngerti tekane to, Pak. Nggih to? Nggih, pancen nggih. Dene kok kula kali jenengan main sareng terus cocok jeng ben ditanggap melih sareng jenengan kan boten ngertos. Boten ngertos, pancen nggih niku sing dikarepe awake dhewe kula kali panjenengan. Sedaya niku kantun kuasaning Gusti. Gusti Allah. Awake dhewe namung nyenyuwun marang ngarsane Gusti. Nggih nggih. Nggih. Dadi ora kenek rezeki iki Mriki lah, monggo. Nyapa to Mas, kowe kok malah nesu neh kuwi nyaten nesu. Gak. Ndang ngomong aku gak omong aku. Kowe tenan gak omong? Gak malah enteng gaweanku. Tenan gak omong tenan? Gak. Pak Dalang, Dalem. enten dagelan kalih setunggale mboten ngomong kira-kira nek sing ora omong dibayar pantes mboten? Bayarane dibiukke sing siji wae. Wah, matur nuwun. Kira-kira dagelan iki mboten ngomong dibayari napa mboten, Bu? Setuju? Lho, kowe ora dibayar kok setuju piye to, Dul? Aku toh. Iya. Aja. Lho, aja piye? Dina iki kowe ora bayaran sesuk merongos bayar bar mekar piye kowe? Sorry ngene BRI ya. Duh, kok malah nemen kowe BRI kok sok. Iki lho warga mriki Wis luar ngerti. biasa. Ya. Kejawan toh. Ya, Tahu aku. ning kene Tahu maca. tau maca tak kira tanggapan teng mriki. Mboten. Nggih. Ya ngapuntene Pak, kula tak ulus salam rumiyin kagem sedaya warga mriki. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula remen angger sing nonton ki kathah wong wedok. Biasane acarane sukses, Pak.
Biasane pun ngoten, Mas. Nggih. Ora mesti. Kok ora mesti piye to, Mas? Aku tahu tanggapan selawatan ngarep dhewe ibu-ibu malah gak sukses. Kok iso? Lah ibu-ibu ngarep dhewe Dik. Heeh. Kono ki gendong anak cilik. Iya. Lho selawatan Padang bulan padange Dek kok ngemi anake. Dadi ngemiane karo melu selawatan ngene ta. Heeh. Anak iki ya bingung to ngetutno ngene iki. Anu aku iki kok Ya karo melok nyanyi selawatan iya karo ngene padang bulan. karo Ngene terus. Lah anake piye? Anake ngene aku eman-eman jane aku ngono. Lah terus akhirnya piye? Akhirnya tak tutupi. Lah padune kok iso. Alhamdulillah saged sowan mriki. Panggih sedaya warga mriki. Pripun ibu-ibu ingkang teng ngajeng sami sehat nggih Bu nggih? Seneng nggih? Enten wayangan ngeten iki seneng napa mboten? Lek ibu-ibu seneng insyaallah niki rencana badhe wonten wayangan 1 bulan 2 kali setuju? Lek Duwe sapa? ya karek wargane kene gelem urunan apa ora? Oh anak kene iki sadar diri. Oh nek tiyang mriki aku percaya. Lah iki urunan pironan masamu? Wakeh. Wah 500.000-an ditarik ya orang. Orang Yosula. Oh, ikhlas kabeh. Ikhlas kabeh. Nggih, Bu. Kok modelmu kok mbok ece iki nyapa lho? Ora. Ora apa-apa to, Mas. Ngeten iki wujud syukur, wujud seneng. Mula wayangan iki nggih ditanggap, acarane nggih sedekah bumi. Napa to wujude kersane sing mirsani niki nggih seneng. Kangge sedaya kemawon insyaallah kemantuk nggih seneng. Keluargane melok dadi seneng kabeh, dadi keluarga sing sehat. Allahumma Amin. mugi-mugi sing sarawuh mriki tansah pinanggih bagya mulya rezekine kathah melimpah. Allahumma Amin. mergawene diparingi lancar. Allahumma mugi-mugi sing gadah utang utange saged lunas. Allahumma sing urung duwe pasangan mugi-mugi enggal-enggalo diparingi pasangan. Allahumma sing bojone setunggal muga-muga nggih Aja to, Mas. dereng kula teruske kok. Iya, Mas. Sing bojone setunggal muga-muga setunggal niku dirumat ngantos sak meninggale. Oh, Ngono tak kira nek ngantos nambah. mboten ngantos sak dugi Yeah. tuwa ngoten lho, Pak. Oh, Ngoten iya. alhamdulillah. Mugi-mugi teng mriki daerah Kejawan mriki tanahe saged subur, panenane kathah, melimpah. Allahumma. Amin alhamdulillah. Kowe ya omong donga apa to, Mas? Kok aku dongamu malah merinding kok. Merinding piye? Mesakne iki lho. Mesakne napa? Lah dongamu piye? Mugi-mugi tiyang mriki sawahe subur, makmur tanahe. Lah ki nek sing duwe sawah to. Nek sing ra duwe ora nelongso. Mugi-mugi panen kethek ya. Sawah ra duwe rek. Panenane kathah melimpah kowe iki nek omongi mbok sing biasa ngono. Panen kethek ngrayah kowe kuwi. Ya ora apa-apa. Lho, kethek ngrayah kok ora apa-apa kuwi. Donga kuwi ora kulak mbok dongakno sing lengkap. Lah kuwi wis lengkap wis apik wis Lho, becik ora, lho, ya Mas. kurang. Panenane kathah melimpah tanahe subur. Sing gadah sawah. Lah terus sing gak duwe? Tumbas. Lho, bocah iki malah kocluk ketoke kuwi. Kok kocluk piye to ki? Tumbas iki nganggo dhuwit, lah nek ra duwe dhuwit nggo tumbas apa? Utang. Lho bocah iki malah sesat ketoke kuwi. Sesat piye to? Wong urip dinikmati to. Wong lesu mangan, Ya. entuk turu, ra Ya. duwe dhuwit utang ngono lho. Utang ning ndi? Ya bang no. Cocok ya Bu nggih. Ngono lho, buke dibangun ya kanggo awake dhewe blok. Sik ta buke kok nggih utang bank lho nek nyaur piye, Dul? Lho, wong utange duwe dhuwit ora duwe dhuwit. Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur. Mbok santai. Lah nek ditagih bank, Ya semoyo. ilmumu ilmu kocluk kowe. Ya ora wong ilmu iki jenenge manusia. Lho utang bank kok semoyo kuwi. Lah urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang ra duwe isin. Ora iso. Kok iso ra iso? Sing ra diisin pegawe bange. Lah nyapa? Lah nyapa? Nagih aku ora tau tak kei kok teka-teka terus nagih terus. Ora diisin ta wi? Kowe iki waras apa ora lele? Waras no Dede. Lah wong ra duwe, lha kowe iki wajibe wong utang ki nyaur. Nyaur ki nek enek sing dienggo nyaur. Lah kowe duwe apa ora? Gak. Lagi iki lho wong kiri mlete lagi kowe kuwi kok. Sing penting pede. Pede apa kowe iki jenenge sesat kono salam dhewe sing apik. Gah. Lho, ora salam. Wo, ditimbali Pak. Alah Pak Sugeng to. Pak Sugeng. Ah, Pak Sugeng karo aku CS ta, Dek. Sapa, Mas? Pak Sugeng kepala desa. Pak Sugeng kuwi pernah enak karo aku nyeluk Pak Di. Walah, kowe kuwi entuk hitungan kondi to, Dul, Dul. Bapake Pak Sugeng. Ya, Niku kalih bapak kula. dulur. Ya ora apa-apa nih. Ya aduh to.
Lah terus kowe karo Pak Sugeng ki apane? Bae. Oh, mbae Pak Sugeng Karo karo Pak Sugeng karo mbahku. cek dulure. Yo gak. Lah kowe karo Pak Sugeng ki apane to? Oh, mambu. Oh, mambu dulur. Mboten. Lah mambu apa? Ya mambu selening ngoten. Aduh. Sing mambu ki sing kono, Mas. Lah nggih sing mambu mriku kok Pak omonganmu. Sugeng jelas nak. Wah, ambune wangi. Trek komen niku nyuwun sewu, Pak. Heeh. Angger enek wong ketoke sukses iki jere ndek ya dulurku kuwi, dulurku kuwi. Diakoni. Bupati kono ya ngono, kuwi dulurku kuwi, jek pernah mbak. Heeh, gubernur Oh, alah. iya. Wong kok modele kok kepedean. Ndang salam sik kono sing apik. Tak elingno ki, nek kenek lho kowe. Apa? Daerah kene daerah ra kenekan lho, Mas. Ra kenekan piye den-deni malah. Enek dagelan kok omongane jorok, rusuh, mulai dicepot ndasmu kowe. Gak usah salam no piye? Ya salam kowe Islam apa ora? Ya Islam, mosok bersalam ora nggo ndas. Mulane omongane sing becik, aja elek. Malah ngruguh kaya wong katisen kowe iki kok sok. Rambut den-deni. Ora ngedeni aku kan ngekeki rambu-rambu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wah. Ngagetno tenan, Mas. Bocah kaya pentil ban kok wedi suarane. Pentil ban jebret kowe. Nesu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kaya warahmatullahi Mbah Yai, wabarakatuh. Lah nggih, Pak. Weh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye? Kejawane pripun enten salam apa padha cengengesan ya to? Cengengesan gundulmu amblek kuwi no. Lah iki lho ta. Nyen sewu Bu, salam niku ndongakne jenengan jawab niku ndongakne kula. Dijawab kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ta? Iya ta? Cengengesan to. Pri Jupri, Apa ten? ten gundulmu amblek ngono tanten. Ajine suratin. Suraten. Oh nyelukno wong kok sak penakmu lho. Lah wong kowe iki omonganmu ki lho kliru. Aku ki mukadimah kok keliru. Mukadimah tapi nek sing bener kowe iki keliru mulane ibu-ibu guyu. Apa iso? Paling iya. Sing bener. Kata-katamu lho, nyuwun sewu Pak. Wong kata-katane mboten bener, Pak. Iya. Kata-katane iki ora ngono Mas nek ape mukadimah. Lah piye to? Assolatu wassalam isik to tak warai kowe aja melok-melok dhisik. Aku sing kok lagi kowe. Assolatu wasakomet. Apa Kamu diem dulu jangan umi-umi. Umi-umi tok ganggu. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Potongane kaya berong. Berong notol ndasmu kowe tak tapuk Konsentrasi. Lah piye kene konsentrasi? Ya ya. Marai kowe kok malah kowe Wes, umi-umi. tak tutupi. Tutupi. Kowe bar mangan apa ambembuk badek men. LPG. Woi, kowe iki wong apa buta mangan LPG. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambyak biasmu kuwi. Ya. Ambyaki pari to piye? Anbiya. Ambia. Anbiya. Iso iso. Apa? Ambia. Piye? Ambia. Piye? Ambia. Tanganmu tipak fresker. So, Anbiya kok anya. Ayo terus nih. ama batu. Halah ki apa kok majumuk gurine tok? Para bapak-bapak, ibu-ibu, niki enten apa? Duh. Kowe ape piye to Mas? Sampeyan ki dimirengke Yo. piyai mriki kathah lho Mas. Ora ngerti wong komunikatif karo penonton ki ngene iki. Trike ngono. Iya, supaya mendapatkan perhatian penonton. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika enten apa? Wayang. Nah, Sing arep tahlilan ya sapa kok iso sangkemu meneng. Wayang dalu punika nggih menika niku lho delenge. Nah. Dalu punika nggih menika bersih desa. Wonten tembungipun Arab nggih menika anandawatu minal iman. dari lecah TK. Kebersihan bagian dari meneng. Kowe cah goblok ambek dikte. Ansel goblok. Ngoten. Dadi nek artose padosi piyambak teng Google. Supados desa niki resik saking syukur sakit resik sik monggo kita dol. Hei. Desa mbok kondol tak tuwapuk kuwi. Piye to? Kersane resik, diresiki jiwa lan ragane. Laganipun Nah, monggo to. kedahe napa?
Napa? Awake dhewe kedah tumindak sing becik, Cik. Aja sampe nglakoni kaelekan. Lah iso mbok kowe dhewe sing ngomong. Aku marahi kowe kok, Mas. Aku malah ketok goblok kuno. Lah kowe goblok apa ora? Ya ora no. Ya ora sanesu to blok Lah. ngono kok. Kok gak penak bahasamu. Wah, Ora sanesu to blok. Berarti aku goblok. Lho, lah kowe goblok apa ora? Ora. Lah yo nek ora goblok yo ora sanesu to blok. Lah sing guri iki lho. Lah gurine apa? Iya ya Jul. Nggih kula dongake mugi-mugi amin. Duh, apa Apa iki? Kowe gak krungu ya? Ora nek apa-apa kok terus amin. Panjang umur. Budek. Sok-sok. Mugi-mugi sedaya panjang umur Allahumma. Amin. Amin. Pak Lurah sehat Allahumma. Amin. Beceng nanggap malih Allah dilarek. Paling roh apa ngenceloki badang paling. Mulane diceloki kowe karo laler. Aku rong dino ki iya. Ndongakno ku yo paling Lah aku ora yai nyapa ndongakne kok ya. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Nyapa to? Ya ampun pantun, Mas. Kowe kareng ngomong cakep. Iso apa ora? Cakep. Cakep ngono lho. Iya. Karo ngene gerakane cakep. Bisa? Ngene. Ya. Pak Wawan Cakep. urung. Aku latihan. Oh iya ora apa-apa latihan. Oh, keliru. Nggih, gak apa-apa. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Langsung di cakep. Ya Allah, iya rasa ditakokno neh. Kowe lagi wis cakep. Senenge. Seneng piye kene emosi lho. Kowe gregeten tak. Iya, ya. Suwipok korengen lho kowe kok. Cipokmu mandi. Mbak Ing anu mikirno cipok. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Kejawan tansah kathah rejeki. Amin. Pak Wawan menyang Surabaya. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kejawan tansah bagya mulya Allahumma. Aku. Kowe ndang gawe. Pak Wawan kelayapan. Opo kok iso teko kelayapan iki Iso teko Kediri, teko Surabaya. Lah wong jenenge parian Lah, pantun aku yo kok Lho, Pak Wawan wis tak nggo mbok yo liyane. Katane Pak Wawan mosok renek. Lho, Wawan wis tak aku, kowe ganti liyane Wawan kan enek. Pak Irawan Nah, kelayapan. cakep. Mugi-mugi Kejawan napa ingkang dados cita-citane keturutan. Allahumma amin. Pun nggih, monggo daya mantuk. Kok mantuk piye to? Paring panglipur teng mriki kok Oh, mantuk, menghibur. Oke. Ngono lho sing apik sing becik. Sawangen to kowe mau dirasani awake dhewe teko dirasani karo ibu-ibu. Piye? Ibu-ibu jilbab rupane abang ketoke. Ning kono. Ngene. Iya ning kono. Ki lho dagelane sing lemu, sing kuning, sing putih. Aku. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Abah Kirun. Nah, aku tindo Abah Kirun. Aku ya matur nuwun, Bu. Aku ngono. Kowe ya diloroi kowe dirasani. Aku piye? Sing siji ki lho kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik ngono. Paling menyesuaikan kondisi, Mas, paling. Nggih, Pak, nggih. Sing ngomong ibu-ibu kudu ngabang. Kudu ngabang. Bu. Kalau wonge ning nguri jan. Oke. Lho kok oke piye kok gak nesu kowe? Gak malah enteng gaweanku. Lah nyapa dek enteng? Lah kirik ke piye? Suarane piye Kirik? Ngono tok. Oh ngono. Iya sing ngomong awakmu, aku wis guru. Aku tok. Kowe ngono Kancane dilokne kirik kok. Lah kowe Kirik apa ora? Ora. Ya wis to ngono kok nesu kok iso. Sida Sida to, Mas. Ndang. Apane? Lho, ya menghibur. Ya menghibur to, tak omongi sing penak iki. Ya. Iki ya ngene to, Mas. Ya apa? Nek teng daerah mriki, aku kan ngomong nek ibu-ibu sing ning ngarep insyaallah acara ki sukses. Kok iso? Biasane ngono tenan. Biasane ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Kula bener. titeni kuwi mulai tanggapan mulai etan ngantek dung kulon. Ya. Kuwi nek ibu-ibu rame sing teko insyaallah sukses. Soalnya ning nggone keluarga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Ibu kok sampai metu saka dapur, ya toh. Terus delok wayangan, insyaallah ki bakal rejo, bakal sukses, sok ben bakal enten wayangan melih. Iki tenan kuwi. Sing asta pusarane ngadil panjenengane Bapak Kades Aku- ya padha wae. Nah, kados Pak Sugeng saged sukses minangka disengyong kalih estrine di belakang dari seorang yang sukses di belakang adalah seorang wanita yang selalu mendukung laki-lakinya. Lah kae tangga desaku kae lurahe ya dudul. Ya sukses, sugih. Masa? Ah mulane omong hati-hati, ora mesti kowe iki jenenge menyakiti hati bapak-bapak ning awakmu ora krasa, ngono lho. Kok iso ora krasa? Lah kowe mementingkan ibu-ibu daripada bapak-bapak. Ya Pak nggih. Lho, bapak-bapak ki kepala rumah tangga,
Ngomong anggur kaya tawon ndas. Pikir sik arep omong ki. Wis bener kowe. Ya bener no. Kowe mentinge bapak kowe. Bapak. Ora iso, Mas. Lho, sing golek pangupa jiwa. Pangupa jiwa, Mas. Tapi nek urusan ning nggone rumah tangga kuwi sing diutamano wong wedok. Ya bapak no. Ya wong wedok. Kok iso iki lho? Kowe tangi melek sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Walah ora tau aku. Lah piye? Gawe dhewe badokan kopi arek. Kompor cetekno kaya banyu kaya pasir dadi. Pasir ape ngecor kowe piye? Gula tak susulno gula pasir. Lambemu. Wis apik dhewe kowe wong Apik lanang. no, apik. Wong lanang wis apik dhewe kowe. Apik. Apik merongos to piye kowe? Saking apike ya. Lah kowe iki lho wong wedok mergawene kaya apa to, Mas? Tak belane, Pak. Kowe tangi melek sing gaweno dedaharan sarapan sapa nek gak wong wedok? Kemeruh kowe. Kemeruh piye? Ora tau aku gaweno sarapan. Lah piye kowe? Bocah mampu ya pesen. Pesen apa? Makanan pesen datang sendiri. Jenenge apa? Riyor sing order. Apa? Kira order. Panganan sing apa milih iso to? Cangkem duwe so kok order. Lah kowe ngerti apa ya? Delivery order. Lah kile. Tak cuwatek tanganmu iki kok. Kowe iki ula apa piye kok? Wis bener dhewe kowe. Ya bener no. Lagi iso ngono wis kemengkek kowe dadi wong lanang. Ya ora kemengkek kowe merendahkan laki-laki. Ya ora iso. Perkara sing diutamano tetep wong wedok. Iki kok wedok Wedok kowe lahir ya saka wong wedok, ora nek lahir saka wong lanang. Lah yo. Maksudnya Kowe lho iso kaya ngene iki lho. Sapa sing ngrumati nek gak wong wedok, pakaianmu licin, ketok setrikanan. Sing setrikanan sapa nek gak wong wedok? ngora. Lah sapa? Laundry aku. Cah cilik engkek men kowe. Engke no bapak-bapak mbok salahne tak belani. Wis bener bener ngomong. Wis apik dhewe. Apik. Apik. Wis kalah kowe. Nyonyor. Kalah wis ora iso. Apane dek kalah? Le, tak omongi le. Wong wedok ki rekasane ning omah tenanan le. Rekasa ngondi? Gendong bayi, kowe duwe anak bayi cilik. Lah Kuwi alah. sing momong sapa nek gak wong Aku wedok? jenenge ibu kurang kreatif. Sing ngemiki ya wong wedok. Ah, bojoku kayak mek babi ngepet. Tek bagian momong Baby sister, baby ngepet iki pesugihan to piye kowe? tukang momong bayi lho to. Ngomong bayi baby sister. Sister. Dadi ngepet. Maune ngepet. Ngono ngepet gundulmu kuwi. Ngono. Wis apik dhewe wong lanang. Yo. Malah wong wedok kuwi sing dibutono wong sak ndi-ndi, Mas. Apa? Kowe saiki manggon ning ndi? Lah kowe matane apa? Matane dhewe iku soto mata. Ngono tanggung lho. Panggung ki mencroke ning ndi nempleke? Nang lemah. Lemah sing gedhi sak alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok, ora nek sing jenenge Cangkeme njaluk di arit. Wedek iki lho apa wedok? bumi ki wedok, bumi, ora nek sing jenenge pakmi. Kulo wong wedok dipenting wong sak donya. Rungokno gobokmu, Met. Mbok sikatan to, Dos. Sikatan goli samping aku. Kadung gregeten emosi metu aku. Berarti bumi penting. Bumi penting dibutuhno wong sak alam donya. Gedhi. Jero bumi enek apa? Enek minyak bumi. Carane njupuk Dibur sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo badhe ngebur piyambak. Agak entek sepedone. Apa teko sepeda barang ki omonganmu kok so. Pangkas sing duwe bur ya bapak-bapak. Aja nyepele tegese lanang wedok iki kudu bersinergi, Ya. kerjasama terjadilah yang namanya awake dhewe. Betul. Kok terus ngomong menang ibu-ibu mengandung 9 tahun 5 bulan. 9 bulan 5 tahun. Ora 9 iso. bulan 10 hari. Ibu-ibu iso ning ngene iki nek gak bapak polah ya ora iso lho. Pola apa? Lho piye to? Piye? Gak penak. Mbak Di, assalamualaikum Mbak Di. Waalaikumsalam. Siar to. Oke. Asik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Matane siarno apa nyanyi ya malah kematian. Lah jere pokok nyarno. Sing apik kalau jugem kak laki ana MC ini lho to. MC ini sapa? Iki lho Sotopati. Pasopati, Sotopati. Grup apa yo? Grup Pasopati Iya. campur sari. Kok iso teko Sotopati? Cacah senengane soto. Iya. Nang kene po enak to. Tenan. Daharane. Desa iki desa mulya tenan desa iki. Ndoke utuh. Kuwi ndane pitike pira met kuwi? Tangga desaku Heeh. nek ngekeki daharan. Iya. Ndoke separuh. Masa? Pitike nguntal silet tok to. Dadi ngendok terus sigar, ngendok sigar. Masa ngendok kok sigar dhewe Rapat enak to. kene utuh-utuh to. Utuh tenan aku gumun. Iki jenenge desa mulya ya iki. Mulya, Mulya. kejawan tepuk tangan untuk kejawan. Jangan luar biasa. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak Sugeng. Endi? Kowe pun ngerti panjenengan Bapak Sugeng. Hah, Nah, endi? Pak Lurah to? Ya, Pak Lurah sing Pilut sing dalu, Pak. Endi? Kowe gong roh ya? Urung ngerti aku. Ditanggap wong iki ya kudu ngerti mula jagong sik saurunge
Mulane aku takon kuwe, aku ora ngerti. Wilujeng dalu, Pak. Endi? Golek dhewe ta, dhewe urung patek cetha. Golek Oh, dhewe. ngriko. Wilujeng dalu, Pak. Pak Sugeng. Oh, Nggih, matur nuwun, Pak nggih. Selamat malam, Bapak. Oke, siap laksanakan 86, siap. Pak Sugeng niku Sugeng keremenane musik. Musik apa? Dangdut oke, pop oke, rock oke. Terus wis kowe sampean kok nyanyi. Wah, Oke, langsung wae tak siarne. Gak. Gak piye to kok Pak Sugeng sing nyuwun lho iki. Ayo dipinangkani pamrutane. Iya, iya. Jack 12. Wah, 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 wah. Enak sone niki. Kidul Pom Penak tenan to, Sukorjo. Mas. Niki mereknya apa Pak Sone? Hah? Kes. Mini kompo merek. Kis. Kes. Cis. Kis. Kis. Kes. Sing leres pundi to Pak? Kes, kis, pokes. Kis. Kis. Wi asma Kinarya Jaba. Nah, Dadi kis sing ki- nanggap ki ben bayar langsung, mula jenenge cash. Kes. Ya Sing ya. bener kis. Aja diutang. Kena kes ya kena kis. Jack 12. Wah, cash ra umum. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Enak son iki. Sone. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Lho kok endi piye to? Dah. Lali. Eko cerigis men ta kowe iki. Eko kareng jepong gurine kok malah takok ndandi. Aku kan nang kono yo golek snack. Kowe temu senake. Gak. Lali menawa panitia. Jadi simpeni panitia senake. Aku iki sing teko sing nyapit linmas enek 8. Aku ra kaya dagelan malah kaya maling kecekel. Kuwi jenenge nyumanggakno awakmu. Nyumanggakno apa? Mugu. Kene nggo lampu Oh. kene. Lah sing ngerti yo kae dagelan teko sing ra ngerti copete lho kecekel. Ya terakhir kowe wajahe kaya topet paling. Iya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kak. ada buah belimbing, Hing. belimbing, Hing. belimbing. Bimbingmu akeh untukku garing. Langsung liyane lho. Dan juga di situ ada buah jeruk, Jer. jeruk. Eko tek ning ngarep piye to, Mas? Eko syariah. Eko syariah kaya bank eko syariah. Menjaga kesopanan. Oh yo adat istiadat yo. Dan juga saya menghimbau Wow. Anyar iki. Benar. yang ada di belakang sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katokmu. kecantol. Suwek, wek. Eko tek ngono to, Mas. Kata-katamu horor kabeh kok. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo, Telusur. ulo luwo. Telusur. Piye to, Mas? Eko syariah. Kata-katamu medhiene sing sopan lho kaya. Kurang sopan piye wong biasa no kok. Mari kita sambut. Niki Pak Sugeng ki lho Pak ngomong jarak Pak. Boten niki lho gara-gara bromo. Potong Pak ki lho Pak omongane aku mau muni Pak. buta. Lah yo kuwi saru. Lah kan iso rambut. Oh iya. Meskipun ada yang lain. Baik, hadirin supaya berbahagia, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Artis Tak panggilin bintang. bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa e. Gue pasangi drop gini. Kaya ari-ari bayi e. Lah iya. Tak panggilin artis cantik yang bekirut ini, Cow. Berikut ini nih. Bekirut. Bintang tamu yang satu ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Terkenal di mana-mana. terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Iya toh. Aku adalah mak lempar. Mak lempar. Yuk sama-sama kita kasih applause yang meriah. Ada siapa lagi kalau bukan ini dia? Ada Komodo. Komodo. Melet-melet. Langsung lo komet. Ada Cak Komet. Kelamin. Sepote. Kelamin wis teko kene to. Kene akeh sing ndelok YouTube-mu. Yuk kita sambut Cak Komet. Sepatu Mas. Yo, sepote. Yo gamelan, yo. Gung. Aku yang meneng kok. Cak Komet. Yuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baik. La ilaha illallah. Adi cara salajengipun nggih menika berobosan.
Iki spot apa? Lah aku ngenteni spot suwe ya tak Cah spot. dagelane enom iki yo spote sing semangat. Ya. Aku lambeku. Nah ini ya, siapa Pak? Lambeku kepo gak apa-apa. Gak usah. Oh kono ae. Sangkemu rusuh kok. Sing meriah, sing meriah. Yo. Anu spotnya sing keras Mas, sing Keras, keras. sing keras. Sakoman, yo, hei. Hei. Apa gelem nyepoti iso dawane ra kaprah. Itu sewengi sepotok. Ayo Entang. Oke, baiklah, spesial untuk Kejawan tentunya. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu yang cukup lama sekali. Saya minta nadanya. Lagu berikut, lagu yang cukup lama, saking lamanya saya lupa itu. Duh. Kayak Iki Roma mari-mari Mas Farhan. Lho, Roma Irama Mari. ya gendeng terus. Roma Irama. Irama. Masa Roma ra mari-mari, Pak? Cacile guyu perkara ra mari-mari. Balonku ada 5, Tepuk tangan. rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Terima kasih. Si Mas. Oke. Roma mbledase kok kadang penak ngono to Mas. Rumah halus. Mbledase piye? Meletus balon hijau hadar. Rumah Irama. Wong anu mbledase ngebas. Yo, kowe pengen cepet. Sing cepet sithik gak iso to Yo Roma. dipopno aja dangdut. Nek iki mau dangdut slow. Oh, nek dipopno cepet. Slow. Piye? Dangdut slow. Dangdut piye? Tuwapuk tanganmu ke cakar. Buat ikut Presker. pop bisa. Piye? Ya, dadi ngene iki tak cilik ya kena. Heeh. Wong gede ya kena. Kecekel. Yo. Anu D Mas, D. Kowe kok hafal kunci to? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Kok yo itis ya, Cak? Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal empat. Garingan. Anu pisan kan mbledose. Eh? Pisan kan mbledose Mas, garingan nek garingan. Kowe pengen krungu bledose? Mbledose kok gak enek anu tengere piye to? Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Sik Mas, sik. Aku ki ngrungokno dore iki lho, urung kecekel aku. Kowe nyapa dadak? Kuwi dormu kaya gluduk kok. Karena ebit ki ade cepet. Ya jel pisan kan. Meletus balon hijau hatiku. Ora kenek tenan. Nyanyi itu bungkem. Lah dormu lho, buan trera kaprah. Kudu awake dhewe menyesuaikan nek teng karawitan balonku ada 5 ya iso. Apa yo kenek lho ning karawitan. Dadi langgam, saya halus meneh. Piye nek dadi Langgam yen ing tawang. Piye kuwi piye? Larase. Ya rungokne, Yo. balonku ada 5 versi langgam. Iya, piye kuwi? Balonku ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya. Kok yo penak bocah iki. Hijau, kuning, kelabu nih mas, merah muda dan biru. Ya ra. Yo penak lho, Mas. Meletus balon hijau dor. Modelnya blenyek nih ya.
Kowe iki lho nek ngepasno musik kok ya iso itis ae. Golek dhuwit, Mas. Golek dhuwit piye kok iso. Ayo iki lho enek. Mah. Kok moh piye enek pesinden Oh, sampe iya. kok iso ditepangke setunggal-setunggal kan ya Ya. kena. Mboten apa-apa. Nggih, mboten apa-apa Mas. Wis saka kene Mas. Saking mriki nggih. Mas, sing ketipunge Mas, kerja tendangnya karo Mas. aku. Tak du, tak du, Apa Ya. tak du. Ayo ikuti. Nyun sewu, Mbak, niki nggih. Adik, pegang ini, Dek ya. Es krim ya. Dewa dewa. Apa tak cipok mborak lho we. Gede dawa, gone mara tuwa. Sik Mas. Lagu anyar lho. Tak goco tenan kowe. Kowe gak ro ya? Dewa dewa Kang Asmara. Oh, Asmara to. Asmara gede dawa. Wah, tipku bucat kok ya. Tipmu piye munine tipmu piye? Gede dawa. Mara tuwa tak pluruti tak dadi kanthi kaya ndas kendi. Kowe iki ngawur ae Ora. Dang kowe. Wis teko ndi-ndi dipluruti. Iki mesti mbayangno dipluruti iki. Lah iki tak mlurut tok. Gak mate mlurut anu. Oh, mlut tali. Rafia. Oh iya. Ketipu Mas. Tak du. Apa opo? Siap nggih, Pak nggih? Nggih. Pakai nada dikenalkan ya. Yang ini siapa namanya Mbak? Yang ini namanya Mbak Rindi. Kalau boleh tahu rumahnya di mana Mbak? Rumahnya di Tulungagung. Tulungagung. Iya, Makasih. iya. Geser. Ayo geser. Apik karo joget. Geser yo. Angel lho golek wong kewek ra isin ya. Radio isin tak tapuk tenan iki kok. Kalau ini siapa namanya Mbak? Kalau ini namanya Mbak Sela. Mbak Sela, rumahmu mana Mbak? Rumahku ada di Blora. Oh, kalau boleh tahu sudah punya pacar atau belum? Lah. Kowe iki lho kata-katamu lho. Wis duwe gandengan porong ngono lho. Wis duwe bojo apa urung? Sudah punya pasangan apa belum, Mbak? Ya. Tah, tuh. Ngenteni musik. Ya. Belum. Syukur. Geser. Iki sing guyu ae. Peluruti tok. Kalau peluruti loh, kayu Yang ini. siapa namanya, Dek? Yang ini namanya Dek Aul, Mas. Walah aule ya ampun. Rumahmu kamu mana, Ul? Rumahnya enggak dibawa, Mas. Nek digowo kuwi bekecat kuri aku. Golek nondak. Paten cok dadi anggaran enteng. Urip nah. Ini apa kowe ndakel malah kowe celeng. Lah iki nadane iso mah mendesah. Yo sampeyan aja ngono, Mbak. Aku kan keri. Hei, Eh? kowe keri aku malah begairah. Gairah apa? Nek begairahmu ora bahaya. Lah Dek Rabaya piye? Alah wong cah lemu paling yo gur gaweng ngono, Bro. Wah, Hei, so. Wis ra iso. Guyon, Pak, guyon. Iki harkat martabat wong lanang ki. Alah padha ae. Kowe pengen ngomong wong lemu ki cilik ngono Lho aja ngaku. Ora ngaku piye kowe apa ngomong ngono no? Alah wong halayak kene padha ngerti nek wong lemu ki mesti yo gur. Alah. Kok samping no wis ra nek apa-apa. Berarti kowe padha karo ngece warga kene sing lemu-lemu cilik-cilik. Ora ngono, wong ki mbok sing ngurut kaya aku lho. Piye? Mulai atas ya, kepala, Ya, gulu. awak, sikil. Lho, aku ki yo manusia komplit, Mas. Ora komplit kowe. urut. Lah kowe bar kepala bablas awak. Gulune ndi? Mbok tuku cilik-cilik no ben pantes. Gulu kok tuku bocah koclok. Lho, nek ndek gulu celok penak. Ya Celok. piye? Met ko met. Apa dah? Lho, aku yo padha no. Dah. Dalem. Lho, sak awake. Berarti ra komplit. Apa ngomong aku cah cacat ngono to. Tapuk tenan kowe. Kalau ini Iki le. iki. Ih. Kamu walah lek wis kosal-kosal ngene cah. Oi, golek nduk. Apa piye? Kowe ora subuk. Jamu bar loro, Mas. Oh, iya. Mulane butuh telur. Patuk to. Mbak siapa tadi? Mbak Ul, rumahnya mana Mbak? Rumahnya di Purwodadi, Mas. Geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Innalillahi wa oh iya.
Urung ditakon, nak. Mas cara mana? Nah. Mike mati mulane nak ngono. Iki to. Kalau ini siapa namanya Mbak? Namanya Mbak Nawang. Rumahnya Oh, enak. mana? Purwo dadi Yo. Pun suwe bon nyinden sahur. Oi. Geser. di bojo ki apik lho, Met. Nyapa? Dijak tunggu mpret minggat mrite tandari. Lho tenan. Woi. Terima kasih, Mbak. Ya. Kek yo. Oke lanang ya. Pak niki sinten ta, Pak? Mbak niki saking pundi niki? Niki saking Purwodadi. Apik lho, Pak niki. Api mbok dituku. Apik tuh. Apik iki. Iki tinggi mbok-mbokan apik lho. Titik. Oh, urung tuwa kok mbok-mbokan. Tegese nek dienggo pasangan cocok kuwi, Pak. Pasangan apa kuwi? Ya pasangan Pasangan hidup. kuwi, Mas ya. Karo Mas Komet. Nggih, pasangan duet pasangan. nyanyi. Nggih. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Bisu. Mohon maaf. Namanya siapa? Lah, Ah, masalah tanggapan nyowoput. So nek sing model kayak ngene anu dibadhok petek. Anu gak gak petek piye yo. senenganku ki. Oh ngono. Iya, aku wis ngono-ngono ki tok. Bahasa-bahasa kuwi kudu ngerti lho, Mas. Alah, kan kene-kene to. Heeh. Untuk yang lain kan bebas. Bebas. Gak masalah. Sekali lagi. Namanya apa? Wow, merekok. Rumahnya di mana? Api, iki entuk ronggo no. Nih. Bengi no, Nih. bengi ngoger nen. Nen. Oke. Oke, kalau bisa siji ladeni kabeh to, Mas. aku wis nakoki 1 2 3 4 5 kuwi ijek siji bagianmu pinggir. Alah wong kari siji mbok entekno sisan kok iso. Nyuwun sewu Pak, kedadil to Pak nggih. Ya. Lah kowe kula nakoki wong 5 lah kowe nakoki siji kok ora gelem apa? Tapi loro dagelane loro ya saiki gentenan. Anu sing radil iku kowe. Kok iso radil? Lah nyapa sing apik-apik mbok takoki dhewe lah sing karek kekot-kekot ya. Kekot-kekot iwak to apa kekot-kekot lho. Aku tahu nakoki sing sepuh dhewe. Heeh. Jenenge gak pas ya kono bingung. Bingung piye? Yang ini namanya jenengan Tin. Heeh. Lah terus piye kuwi? Nama saya Tin. Gak bawa Ya enak. aja ngono sik dijajal dhisik. Oh, Yo iya. kono lho yo. Ngapunten nggih Ayo, Bu nggih. ngopo. Sopan. Mie jenengan pundi Bu? Mie kok mie tak Oh. tapuk kowe kok. Ayo. Iki sampun, Mas. Nggih. Randuk dodok sing sopan. Sopan. Karo piye Nggih. sepuh. Ngapunten. Yang ini iso bahasa Indonesia apa ora? Lho Inggris e saged to ibuke kuwi. Oh. Inggris e iso lho Mas. Pak Jawa ya. Yo yo. Ngapunten pareng asma sinten Bu? Nami kula. Nggih. Cekap Bu Yayu. Elah ya yuk. Bakul tempe. Kok bakul tempe piye to? Lah kok tahu. Tahu? Empu lho kuwi. Jare kekot-kekot. Mboten guyon nak Bu, alah kok iso jenengan niku nembe sepindah niki. Jenengan asline pundi Bu? Dalam saking Sulur Sari, Mas. Oh, Sulur Sari. Nggih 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 nggih. Pundi Sulur Sari kompensor. Alah, ndi ta kuwi? Pundi? Ndi? Kowe kemeruh kowe iki. Ayo nanti kuwi. Ayo ning ndi karek kono to? Tahu. Mriko nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih Bu, nyuwun sewu. Napa? Teng daleme kathah tikus mboten? Ini napa? Dan niki nek badhe tukang ngusir tikus niki. Nggih, kula biasa geladak. Kaya Gladak. kucing nggih. Kaya kucing nggih. Nggih, Mbang Niki Telon. kok- Kok kembang telon piye to kok iso? Ben puas kowe. Ayo ditanjake pesinden sing setunggal. Iya, monggo. Sing iki pomo sing Ah, Wiwit saka pinggir kene, Mas. Pinggir iki. Oke. Yo. Diteke loro-loro apa siji-siji, Mas? Kalih nggih sae. Ah, loro. Ah, iki sing Tulungagung karo sing siji Tulung-tulung. Blora. Tulung agung karo tulung-tulung. Yuk wonten sinten menika wonten Support-e, Diajeng. Mas. Ayo yuk. Rindi dan juga ada rindu. Nah, spotnya yang silakan. gamelan. Eh. betul. Dos, yo. Mas. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri
Mas ya. Nggih, kula puk-puk nggih. Nah, iki sing anyaran iki mentas saka kenceng iki gabung karo Pasupati. Oh niki? Iya. Sing anyar. Anyar. Wah, lek tenggene sekolahan kok kan wonten peluncunan sing ngoten. Ada. Orientasi kok belum. Orientasi yo padha karo dibelonco. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Oh nggih. Tadi Mbak siapa namanya? Mbak Siapa? Selamat. Heh? Siapa? Anda. Siapa? Sampean. Namanya Rindi. Gak boleh ketawa loh. Enggak ketawa. Diem aja wis. Aja diteni to, raimu wis medeni wong kok. Enggak. Raine medeni wong piye? Sing halus. Mbak Rindi. Nggih. Heeh. Mbak Rindi, Iya conderane Mas, nek koyo ngene iki Mas. ya cara mono dicandra nyuwun sewu, Pak. Heeh. Lek tenggene anu kan Dewi Kumaratih kalih Kumajaya. Lek kula kalih Mbak Rindi niku cara mono nggih Romeo kalih Juliet. Wah. Kumarate karo komo salah ta kira. Nah, Oh, cobi Ngomong. astane jenengan. Mas, hati-hati copet deh. Oh iya. Nyandra ta dukun iki. Oh, iya. Jenengan ini setelah saya terawang, Nggih. kodame sampean itu kembang melati. Apa kok kembang melati? Nek kula tawon. Dicocok-cocokno. Berarti jenengan. Terus kono ngentuk kene ta? Ya iya ta. Dae tolong baik lah. Nek, Mbak. Kodame apa? Mbak, Dicek, Mbak. kodame. Anu, efek-efek. Apa, telapak tangan, Mbak. Oh iya. Napa? Kodam Anda burung ketilang. Wah, kira Mbak, Kalau Anda tikus tuntung. Ayo, apa mangan ki ya? Mangan iki bosok. Ayo, dirayu nganggo gending sing apik. Mas nadane C, Mas. Wah. Jreng. Sawira krungu swara fales dadi. Nganggo musik lho iki. Suara males beda. Aku seneng ngerti nyanyi. Serah tau pas. Rindi. Nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Renungkanlah. Iki jane film ajab to piye lah jane kok. Oh, mesra to, golek mesra. Delok, ayo nak masalah lagu tak pelayani. Wah. Kaget deh. Siluman curut yo nyapa lho kowe terus. Curut Tikus lurus. Ah cocok nek karo dan ayo kaya cocok tenan. Kaya tuku sofa anyar model deh. Lah wong kok lho. Ancen wis ngene iki lho jenenge wong lanang iso ngerteni wong wedok yo ngene iki. Jajalan. Iya, jajalan. Di Rindi sini sayang, jangan Iya, dekat-dekat, sayang. jangan dekat-dekat keluarga miskin. Iya. Nanti ketularan gudeg, ya. Jangan dekat-dekat. Meneng to ganti aku. Ayo ndang. Aku nyanyi lagu kuwi oleh. Oleh. Olah ya ora apa-apa wis. Ngono to ya. Pangku sikil kok malah epleh-epleh ngene iki maksudmu piye kowe? Apaan tekone? Langsung pelek ngono kan. Elek piye kok iso Gak oleh to. oleh. Aku mah lagu kuwi nak no. Lah apa? Wah, ini wis biasa. Di tengah. C, Mas. Andai kau tahu aku mencintai Pangku. di dalam hatiku telah terukir namamu. Andai kau tahu aku apa lagi waras tadi? Lagi waras piye to? Kok muter ya tadi? Ora semplek ngono kaya kowe. Ya kok urusanmu to wong lanang iso nata Ngene wong ngene, wedok Mbak. ora? Untuk ini aku sing nyanyi kowe sing Iya, karo kono gini. kono. Gini lho, Dik Rindi. Iya. Coba sekali lagi. Kau tahu aku mencintaimu di dalam hati. Lek. Kayak kuwi. Iya. Sok ngono ya lali. Ayo. Rapi, Mas. Aku takut kau melupakanku. Seneng di patar tatak. Kaya wong lempoh. Ora ngono Mas, aku ki udunen. Dengkulku mlosok. Ayo nyanyi. Dengkule mlocok. Mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Nggih, Atau pamuritan apa? Nggih. Nyun sewu menawi ngagem gamelan riyen pripun? Wong nggih siap.
Mboten napa-napa. Mboten Bebas napa-napa. ning gadane Los. jenengan. Nggih, mangke Kula kan- luar biasa Mas, lagi Nggih. iki Mas. Pripun? Panjenengan bisa memadukan antarane pentatonis diatonis. Mulane Ora cemplang. Lah nggih. Oh, ngoten nggih. Mulane ndang Biasane jeglek Pak, ora kepenak. mulane ndang dijaki terus. Wong kari sing ngersake no. Nggih, nggih. Ya jenengan peksa no. Ngono carane Mas. Ya iya no. Iya, Nek iya. ketoke kono ora gelem DP, jenengan DP ni dhisik. Edan. Oh, mboten masalah. Ayo monggo. Wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Nggih. Sugeng lho Sugeng. mantar WA. Heeh, Nggih. Songso Agung. Menika pamundutanipun podang kuning Mas. Podang kuning badhe niki campur sari mangke Pasopati Tasik, nggih. Ayo nggih, monggo langsung siap. dipinangkani mawon nggih, Bapak. Ning ngagem bawa niki panjenenganipun. Oh, nggih, monggo bawa. Nggih. Dek Rindi, engko nek sampean bawamu apik, engko mantuk tak dumbasa sepeda motor, nggih. Kok main sepeda motor? Nek sampean nyuwun apa to, sayang? Apa ngono sih rada gede? Mobil wis duwe burung? Wes. Jess seneng apa ora? Ndak. Lah senengane mobil apa? Apa sing gede apa? Keren lho, keren. Keren. Film yo dam truk kuwi engko tak jombat. Mobil ambulan wae. Ogah, kowe ae kok. Ayo, Cuk. Tawa wae bojone dastre jebol kabeh, Hak. Tawa mobil. Ayo, Dek. Ya, bagi-bagi Mas. Sak gotra-gotra apa rong gotra-gotra ora apa-apa. Ya. Nadyan wujud temong peksi Masih guru manuk. kawita lining Halus manis tumrap ati. Mas komen. Nggih. Mas Dodo. Nggih. Wah, nek disawang piye Mas? Saka iring-iringan ngono. Yen tak sawang niki pun cocok. Pun cocok dadi pasangan sing ideal. Nek awake dhewe pasangan ideal iki pasangan idiot sebelah kono gak masalah. Kurang ajar terang. Yo yo. Nah, aku apa, Mas? Amin. Ya wis amin. cocok Wah, cocok wis. Amin. Kowe cek doyan liwat celeng amin murah mandi. Ayo Siap, dia, gerak. Cing. Siapno. Ya. Golek isi podang jenar. Serak-serak basah Pak Komedi. Nggih, senengan kula ngoten. Oh, senengamu Mas. Nggih. Ra iso sing serah-serahi nggonku kok senenganmu piye? Tapi nek- Nggonmu dhewe kono lho. Iya, aku mikir nek ki nek dibaresno gak simetris tuh. Kok iso gak simetris piye? Coba siap, Gak Kak? iso. Hadap sana semuanya. Nah, siap, no. Luruskan. Jangan terlalu maju-maju, Mbak. Lurus. Gak saya lurus ini apa tadi? Senti. Aja geget-geget ya. Betul. Terus kurang mundur, Mbak, yang tengah. Betul. Waduh, kok gak iso ya? Lah kowe ngerti apa to, Met? Gua gak iso lurus lho, Dok. Ngingeti apa? Nyawang apa? Nyawang apa? Barisan. Ya, barisan. Katanya dukui. Ayo diajeng. Ibu bunga hatiku Ibu bunga ing atiku wong ayu. Allah, sing alon. Pancen wong sing tak tresnani kejaba slirahmu wong ayu. Siluman ketunggeng. Kamu siapa?
Aku suni. Oh, suarane ngono kuwi Mas Jodo ya. Lah niki sing pengisi film kartun niku, Pak. Bocah iki. Nggih, Komet niku pengisi film kartun swantene niku. Oh, Roma Irama yo iso. Roma saged. Heeh, terus apa? Swara kartun saged. Kartun iso. Apa neh, Mas? Langgam saged. Terus ustad hadroh ngono bareng. Wes niku tanggal 18 benjing iki. Ngaji-ngaji ngono. Ngaji nggih saged. Insyaallah. Tapi jagain jeng ben. Ampun dikabehne ya mangke. Monggo Mbak Sel. Nggih. Nyanding bisa Ya. dadi Yo, monggo sak langgamipun, Mas. Dados. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa. Nyemek dhisik iki Mas Komen. Keluyuran anggoleki setak sayang. Mboten mikiran jengku goleki ora krasa esuk awan nganti Lah. Jawan bergoyang. Asik.
Podang leng. Matur suwun. Menika Mas Jodo. Dalam Pak. Mas Rumen. Nggih. Pesindene sing num-num sih telu. Nggih. Milih loro. Mboten niki mboten gentosan niki. Oh, gentosan. Terus niki enten pesindian setunggal enten campur sarine nika. Iya. Ah, saking nika. Mang milih Mas, mang milih. Mboten napa-napa niki. Ah, ora apa-apa, yo. Dadi kersane adil, Pak. Ah, Nggih, cocok. toh. Enten pesindiane, enten artise campur sari. Ngoten. Entuk Iya, sing Mas. sepuh yo entuk sing nom-nom. Nah, ngoten lho, Pak. Kersane. Mungkin badan niki nembe niki. Dadi cocok. digenti apa digantos sing penak. Nggih. Gilirane sing penak. Nggih. Ayo nek Loro loro. penyanyine diunggahno, Mas. Penyanyine nek loro. Milih sing gedhe apa sing Nyuwun sewu, lemu? monggo Mbak niki kula tulung iki. Ngono tok to. Mriki. Mas Dodo. Dalem. Wenyi. Gak mesake karo penyanyine, Mas. Enten apa? Loh, kaya ngono kuwi gak ngerti, Mas. Pripun? Ora mesake. Lah nyapa kok mesake? Wah, Mboten lara kok disakne napa? oh, ngangkat semono gedene iki lho, Mas, ora abot, Mas. Walah, Pak yo kuwi ya. Padha. Aku tak batin yo kuwi ya, Pak. Ayo anu Mbak, Selamat malam. Wah, penyanyine kok Golkar tadi. Kok gol. Lah kuning. Kuning kok. Anu, selamat malam, Mbak. Pakai ini. Piye? Pakai mie ya. Wes. Wah, tombong ngantuk, vitamin C. Cenut-cenut. Sing di Mas sing. Kono tuh aku rada Sing ngomong vitamin C sing di. Nggih, selamat. Nggih sedaya to, Pak. Oh, Ngeten iki. padha-padha. Iki cara anu jeruk. Peres. Loro-lorone. Oke. Siap, Brak. Luruskan. Dijek ngene iki. Wis kurang lurus piye to, Mas? Lurus karepe, lurus karepe. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mas. Ya awas suaranya cilik. Yang ini Mbak sinten? Mbak Fiona. Fiona. Nah, Yang nggih. itu yang Mbak siapa? Mbak Ami Melati alias Mbak Minto. Wah, Mbak Mintel gege. Nggih. Sering dereke Pak Tain kau. Oh lah kerep Mas. Kerep ya? Kerep. Pak Tain sapa? Pak Tain sapa? Pak kae lho. Pak Hadi. Pak Hadi kok Pak Tain? Pak Tain kupinge. Arek kaya Mbak Nyai. Anu Mbak Mintul nggih. Nggih, Mas. Kalih Mbak sinten iki? Mbak Fiona. Mbak Fiona niki nyuwun sewu. Niki kan nggih awake dhewe ning kene wong papat. Upamane ya wong loro iki ning alam donya iki wong lanang iki mung karek enek loro antarane aku karo Komet no. Kira-kira sampean sing dipilih sapa, Mbak? Mbak Fiona sih. Sing dipilih. Nggih. Sing pundi, Nji? Sing lemu apa sing cilik? Sing lemu. Sing cilik. Sing Sampeyan cilik yang- nggih. Sing cilik niku nggih boten napa-napa, Nggih. Lho sing bener sing ndi? Sing cilik mawon. Sampeyan milih sing cilik iki? Nggih. Aku. Takok ini Mas, sing keliru kok. Sik pisan kas tak takoki. Aning alam donya iki wong lanang karek loro antarane aku karo Komet, sampean milih sapa, Mbak? Aja sampe nyesel saumur hidupmu lho. Sing cilik mawon. Sing cilik mawon Sing Komet. cilik kejet-kejet lho wisan lho. Boten napa-napa. Kaya sakaratul lah kejet-kejet iki. Aku anggere dhek takok ngene iki mir-mir ya. Mer-mer piye? Tahu penyanyi mbok takoki. Piye? Gurene aku karo awakmu milih sapa? Aku alung bunuh diri, Mas. Akhirnya ora milih sapa. Oh, sampean milih Komet. Anjing. Yo nderek Komet mawon. Oke. Wes kaya roh nak senenganku mini-mini. Ya mbok. Iki jelas milih aku wong karek aku tok. Karek loro. Kaya Haji. Ora entek piye, mulane takoni sik. Nyuwun sewu Mbak Mintul. Nggih Mas. Nek upama sampean jawabane pripun? Kados Mbak Fiona milih sing pundi sampean? Jane ya milih yang cilik Mas, tapi wis kadung dipilih. Loro ora apa-apa.
Senin, Selasa, Rebo kok kene. Milih komet, Mas. Milih iki. Heeh. Lah aku piye? Mbak aku seneng sing cilik-cilik ngono kae lho, Mas. Cilik ra pete urip. Nek cilik ngono ki iso ngene tenanan ngono lho, Mas. Apa Iso tenanan ngono nak lemu ki kangelan. lemu malah apik. Enggak sundulan, angel. Tapi kan iso gadul. Aku wis dhe gadulan, Mas. Kare golek sing Ya wes tarono. Wis ora dadi masalah. Aku nang kejawan ki sajake kaya disia-sia. Wes becik aku milih dalange. Ayo Pak. tapi Lah kok malah kotekan to. Pasti saya di sini sebelah sini. aku nodai. Wes siji-siji ngono kan. Ora iso milih kene ya. Lah sampean milih ki yo digandeng ben ketok serasi ya. ya. Kasihan mesakno. Kerasa apa ora, Mas? Opo ki? Iki lho. Kowe krasa piye? Rasane piye? Opo ki? Enak apa ta, Mas? Enak mak gadul. Sing gadul ki apane? Mbok aja ngono to, aku gedi ngono kuwi. Kowe apa? Ya wes ayo melaku. Nenek. Mbok anu ganti rencana salin klambi Ya kok to, bar iki salin bareng. Aku. Aku. Ngene lho Mas, awake dhewe ning kene menghibur. Lagi. Kalau aku ae gede aku, Mas. Pak. Gede aku. Ya nek gedene anu yo cuwak. Nah, kuwi wis efek kok wong bagus iki geret-geretan ngono kuwi, geret wong wedok. Aku lagi omong tok wis plempoken. Ayo Mas, melo aku mawe Mas. Melo aku wae. Iya ya, Dik, tak layani sisi. Nek kono ape ngombe apa to, Mas Rene? Padasane akeh iki, Pak. Wah. Lah kowe cedak sumber ning kono kuwi. Iya. Monggo yang badhe ngersakne. Mas Jodo, nak pilih sing sumber ndi, Mas? Sumber bakung. Niki ngaturin apa? Dangdut ning sing serati halus niki ayang-ayang. Apa selendang biru? Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang. Cocok nek Mas. Oh, nah ayang-ayang niki Mas Dodok ilmune pun teko ayang-ayang. Ning dinggo nangger barang susah mbok kena wong. Aku kan Dik padasan. Hei, ampun ngoten. Katerosen Cek jenengan mintul. Dik mintul. Nggih. Langsung niki wonten permintaan lagu ayang-ayang. Nggih, Mas. Nggih. Tetep sampean milih kok. Joguru lho. Ya wes berdua aku tak sing lemu-lemu lah ra apa-apa. Baik saudaraku, penjawab bergoyang. Pada wangi kapateni lawi tresno kang suci kasunyana yen lagu sliramu isih gawe Luar biasa. Penjawab bola voli sangat istimewa. Oke, satu lagu ayam-ayam sudah dikasih untuk ada sebuah jatuh dia. Terima kasih untuk Mitul. Kowe kok malah maca MC lho. Ya apa? Pasopati iki nggo MC kondang kok malah so. si kondang iki ngisorku tuh. Lho, MC kondange Pasopati. Lho, lha kok matamu ra nyamang nang ngisor lho. Matamu dhewe kok iso di mata-mata ra kancane. Ngisor. Lah nek iki sambur kemudian kono deh. Oh iya ya. Oh Mas berarti Dodok, dalam. jenengan mboten pengen ngertos wantene MC kondang Pasopati? Lah nggih, Mas pinten Nggih, Mas kan bagus. kan halo ngoten jajal. Kan minggah sekalian. Lah delok wonge ya Nggih. buanggah Mas sinten, Mas sinten? Mas Yama Garangan. Mas Yama Garangan. Nggih. Mas Yamaha. Yamaha piye to? Tak omongi aku tau duwe pengalaman lho. Ya, Bang. MC-ne ya gagah, kene semiran abang. Iya, iya. Bareng diceluk Mas Rela Mas. Iya. Iya ya. Ngono kuwi ya nek aku tau ngono kuwi. Monggo, Mas. Nggih, monggo. Monggo Mas Yama. Oi, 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 oi. Tembriki. Mas Komet. Nggih. Mas Dodo. Nggih. Mas Yama. Jejer wong telu njajal kontes Kontes MC. penyampaian. Oke. Jajal kaya ngopo tak. Monggo tengah. Nah. Wah, jenengan ngajak battle. Ngono. Oke. Sik diwiti saka Mas Komet dhisik, jajal.
Napa niki? Kontes MC, Kontes MC. Cukruyuk. Hei, kuwi kontes pitik. Dangdut. Dangdut. Oke, baik saudaraku, wilayah Kejawan yang sangat istimewa. Kali ini tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia, ada salah satu artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Luar biasa. Siapa dia? Matur nuwun, Pak. Edan tenan. Yo, ganti Mas Yama. Ya apa jajak. Nggih, niki saderenge kula pengen ngerti kondange Mas Komet teng TikTok Pak Dalan. Nggih. Niku MC versi kematian. Nah, MC versi kematian. Jajal aku pengen ngerti. Ya. Dangdut sih Mas iki Mas. Nggih, lah nggih niki. Kuwetun tak unggah deh. Kok iso getun piye terus kadung kok. Piye iki? Hei, nyapa iki? Aku sibuk. Nggih. Pak Lurah, niki Mas Komet kondang teng TikTok MC versi kematian. Sopo Mas? Nggih niku. Niki Cak Komet. Nggih. Niku manganane MC ini Pak, pas mudine mboten saged rawuh diwakili Komet. Nggih, mudine jaroh, Pak. Mudine jaro pas enten kematian. Entene kula. Akhirnya Komet dadi MC. Nggih. Piye to Met MC? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Perlu Anda ketahui bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Kita doakan bersama-sama tentunya para pelayat-pelayat teladan. Patak wong. Saya apa saya? Kaya ngono kuwi lho. Wah, iya. Dan luar biasa niki. Saya niki kalau pengen ngertos. Kira-kira kalau belajar toh. Kalau belajar pengen ngertos Cak Dodok. Nah niki. Lakone. Ya iya, lah niki. Sampai munggah ki malah takon MC kok malah. Lah aku pengen belajar bareng tuh karena jenengan tuh mriki. belajar ki ning sekolahan nyapa ning kene belajar sampean ki kok. Ora mesti sepeda kayak belajar Iki sekolah. kan sanggar. Piye piye. Aku baik ning sanggar. Yo ki sanggar Nah. Cemara. Iki versi solawatan. Gila jelas rusak gitu. Oh, versi Islami. Versi solawatan. Lu ki kondang nang TikTok lu. Wah, aku pengen ngerti. Aku juga pengen kondang barang ya. Lah iya. Selawatan iki nyanyi tahu. Ya. Heeh. Jek Sadrowa. Bapak Bapak Ibu semuanya pribadi juga. Pada kesempatan malam ini sangat istimewa. Saudara berarti buat sedikit itu Pak sedikit bukan sedikit. What? Mas Komen. Nggih. Paham sing diomongke, Mas. Paham, Pak? Iya ki mau. Iki MC selawatan. Ingkang sten dari minggu kang sampun sawi koeng sekandu semua. Oh, tanah Buat ngono ki, Mas. sendiri buat sendiri kok sini beri Jelas. baterai. Jenengan mboten jelas. Mungkin saya jelas. Oh iya. Kena Mungkin- kasih mboten jelas pateni mawon. Iso dipateni ki lho MC kok malah pe dipateni. Kowe ngomong apa? Ya MC selawatan sih. Selawatan kok. Monggo. Ngene ya, sing halus ya. Ngono tok. Selawatan. Monggo. Ngono tok. Lah jere ngono. Ngono tok 750. Ya ben to ora masalah kok. Lek kuwi lho kok iso. Sampean tulung Yeah. MC ini ya apa kok iso MCC jajal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun. Pun to niki? Lah dereng nyuwara. Oh, lampun niki, Pak. Lah nduk nyanyi napa pripun? MC ki yo MC kancil gitu iki. Kancil piye to kok? Kancil modele ape ngapusi kene terus ket mau kok. So. Nggih, Mas Komet kalian Mas Dodok matur sembah nuwun nggih niki pun maringi wekdal saking Pasupati Campursari. Niki ngaturi pamundutan napa pripun? Monggo, Langkung merdeka. prayogi Nggih. katuran Sik, minggah Mas. mawon menika Bapak Kades Nggih. nggih to Pak nggih. Nggih, pancen Menawi ngersake gending-gending napa tembang-tembang. karo menaripun Nah. Pak Kades, Pak Sugeng Haryanto. Nah, Oh, ngoten. cepin jenengan aturki ati-aturi minggah mriki. Yo, supate co. Nuwun sewu pepunden saking Kejawen nggih nika Bapak Kades kersa minggah wonten ing sasana pahargyan panggung mriki. Monggo. Supate nganggo Sumot Mas Amin. musik. Ya. Para Yo Mas Amin ya. Ras. Oke. Dumateng Bapak Sugeng Haryadi, Bapak jajar saking sasana pahargyan. Monggo tidak boleh kantor Jumatan Bapak Sekretariat. Lalu jenazah apa ya Bu? Bapak.
Nuwun sewu Bapak Sugeng, niki wau kula angsal sentingan saking Cak Komet nggih. Sonten wau kan sampun ngaturi campur sari kalian dangdut, sampun maringi bebungah kalian artis kalian kula. Dan niki Cak Komet, lha aku kok durung. Lah niki monggo jenengan. Kula mboten arep-arep, Pak. Niku namung kesadaran jenengan. Lah kok anggap ra sadar ngono Pak piye, Pak? Kok nyapa. Ora sadar kok teko kene. Ya nggih. Yo, Pak Lurah paring dawuh. Monggo, Pak, paring dawuh. Heeh, kersa lagu napa monggo. Paring dawuh. Bubuk Basmara. Wah, Cocok. Nggih. spesial kagem Bapak. Nggih. Kagem Bapak nggih. Mbah Parmin. Oh, Mbah Mbah Parmin. Parmin. Mbah Parmin I love you nggih. Gubuk Asmara ngagem musik napa gamelan Pak Lurah? Agem pring Pak sing biasa. Gempreng. Musik, Mbah. Oh, musik. Musik Nggih. Nggih, Yo, saking persiapan. Pasopati campur sari. Iki Monggo. Mas Komet, Mas Dodo iki diwaca Mas. Iki sih ana panyunan Mas. Oke. Niki sih enten ngalune. Diaturke. Malam Pak Dalang, niki kula Ibu Karomah nyuwun lagu Sambel Kemangi kagem Mbah Kakung Walidi. Semoga sehat selalu. Iki jenenge pasangan romantis ngantos tuwa ya ngene iki. Ngono. Mas Komet, Nggih. niku sing ngandhap sing enten tulisane niki lho. Dan niki Tulisane oh nggih. sawerane kagem MC-ne Pasopati kemawon. Oh, ngaten. Nggak jenengan sai lah Nggih, nggih. napa. Mungkin ndak Enten jenengan. tulisane Mas mbok didum loro. Nggih. Seto. Gara-gara dhuwit iso. Grene. Timbang kabeh ki nyekel padha ora adil. Gua ngisor. Tak temok. Yo Pak Lurah diaturake. Maka wonten Gubuk Warga Asmara. Kejaran. Bubuk Asmara. Mergo lereng ning Bubuk Asmara. Luar biasa iki. Alhamdulillah, wis keperinget iki. Jejer dadelan kondang ya keperinget jebul, Pak. Alah napa to, Pak? Nggih. Pripun Mas Supri? Sampun. Mas Supri monggo. Anu Mas Takim. Delok tak jangkepan pra mau. Alah napa to, Pak, Pak? ana susuke iki kae. Susuke ya. Wah, jangkep tenan yang dilelal nyopot ijo terus ya bojomu. Kok yo jek wis ijo. Pak Lurah ki wis persiapan. Sing diru kok ijo. Awakmu ditekano rene ki rencana disawer ijo-ijo. Kok saya padheke esuk meleh. Mas Dodo, Dalam. niku sesuai amal dan perbuatan saja. Amal dan perbuatan dan Nah. tingkah laku sopan santun unggah-ungguh tata Nggih. trapsila. Ora apa-apa ki kanggo 2 tahun. Apa ya iso lho wong duwe 20.000 kanggo 2 tahun iki digowo. Carane lho. Carane piye? Tukono kalender loro. 2026 karo 2000. Oh iya. Iso iki.